Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah wonten kesempatan menika kita saged sareng-sareng kumpul. Mugi-mugi kumpul kita diberkahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Kita biasanipun maos kitab Ad-Durarul Bahiyah, tapi wonten kesempatan menika kita wasakan sebagian atau nubdzah saking kitab Is'afu Ahlil Iman fi Wadha'ifi Syahri Ramadan. Kitab niki karanganipun Syekh Hasan Al-Masyad rahimahullahu taala rano masalah-masalah ingkang kaitan kalian bulan Ramadan kalih poso tenggene bulan Ramadan. Kranten kita samangke tenggene asyrul awakhir 10 akhir saking bulan Ramadan nambah telepat sampun tanggal selampung. Kita wasaken hadis ingkang kaitan kalih al asyrul awakhir. Mugi-mugi mawon saged manfaat ing kulawan panjenengan. Dipun riwayataken saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-'ashr shadda mizrahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Dados Ramadan niku kan wonten 3 10 maksudnya dibagi pertama 10 awal. Nomor kaping kali 10 kedua. Nomor 3 10 ingkang terakhir. Niki ternyata dalam beberapa 10 yang jumlahnya 3 niki Kanjeng Nabi beda, artosipun amaliyae niku beda. Tengene asyru yang pertama, 10 yang pertama atau 10 yang kedua. Iki Kanjeng Nabi mboten anu istilahipun, mboten melek dalu full, qiyamul full mboten. Tapi ketika mun manjing 10 terakhir, tem mriki dingendikano idza dakhala al-asyru shadda mizrahu. Nalikane pun 10 terakhir Kanjeng Nabi niki dalam ibadah luar biasa. Tenggene hari-hari biasa. Langkung-langkung tenggene Ramadan. Niki Kanjeng Nabi ibadah Masya Allah. Mboten wonten tiyang sing bilang Kanjeng Nabi niki nyantai itu enggak ada. Sedoyo ketika semerap teng ibadah Kanjeng Nabi, baik itu salate atau puasane, pasti nganggep kalau Kanjeng Nabi itu tiang yang benar-benar mujtahid fil ibadah. Sregep lan padeng ibadahe. Teng setunggalipun riwayat niki kula nyebutaken teng hari-hari biasa maksud kula. Kanjeng Nabi itu qiyamul lail. Tengah malam beliau bangun. Salat. Subhanallah. Kali nangis Kanjeng Nabi niku. Nangis lan salat niki mboten leren-leren. Terus mawon mboten leren-leren. Surat sing dipun waos. Surat ingkang dipun waos mboten cuman surat pendek, tapi Al-Baqarah. Al-Baqarah katam terusno sause nambe dawu. Sampai manjing subuh. Niku kalih nangis. Akhiripun Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha perso kaya ngeten niki tangklet teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan kok takaluf seperti niki? Kok kita maksa kudu ibadah kaya ngeten? Jare Kanjeng Nabi, afala aku nu abdan syukur. Apa aku iki gak kawula sing akeh syukure? Jadi maksudnya Kanjeng Nabi ngadah-ngadahaken ibadah ini minangka surah saking kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu minangka nyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala dengan cara memperbanyak ibadah. Jadi ibadah Kanjeng Nabi
dalam sholati lan segalanya luar biasa. Apalagi kalau kita bicara tentang masalah sedekah Kanjeng Nabi. Oh, Masya Allah, disebutkan kali Sayyidina Ibnu Abbas, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Kanjeng Nabi paling loma-lomane tiyang. Masyaallah, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Dan paling lomo menah itu ketika Kanjeng Nabi teng Ramadan. Jadi sedekah luar biasa, salat luar biasa, mocone Quran juga begitu. Ngantos ketika Kanjeng Nabi nyantai-nyantai kali Sayyidah Aisyah, niki Kanjeng Nabi kali maca Al-Qur'an. Diterangno kali Sayyidah Aisyah Kanjeng Nabi nok pangkonku kali maca Quran. Sedoyo intinya. Sedoyo ibadah dilakoni Kanjeng Nabi dan Kanjeng Nabi memang benar-benar ijtihad. Artosipun sungguh-sungguh teng ibadah. Lah niki sungguh-sungguh niki tambah. Tambah nemen ketika tingine 10 terakhir teng bulan Ramadan. Mengapa? Ketika 10 terakhir tingine bulan Ramadan niki Kanjeng Nabi nambah nemen ibadah. Keranten tingine 10 terakhir niki wonten ingkang asmanipun Lailatul Qadar sing disebut-sebut itu khairun min alfi syahr. Jadi teng Lailatul Qadar niku tingine 10 terakhir. Kriyen dawuh para ulama sebab Lailatul Qadar itu teng bulan Ramadan. Mboten kedah teng asyrul awakhir. Begitu dulu. Saakhire pindah jarene teng asyrul awakhir pancet. Ini kenyataan ngeten. Al-Qur'anul Karim kan diturunno teng ngene bulan Ramadan. Nggih, biasane tiang-tiang nak meringati nuzulul Qur'an malam ngeten 17. 17 itu belum asyrul awakhir. Belum 10 terakhir. Lah Qur'an niku diturunno teng Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Tapi kok tanggal 17? Ini berarti suatu bukti pernah memang Lailatul Qadar itu bukan di asyrul awakhir. Tapi akhirnya para ulama sepakat. Nggih, terus Lailatul Qadar niki teng 10 terakhir. 10 terakhir ini tepake teng pundi? Kadang-kadang ulama ngendikaken itu disamarno wis, gak ana wong roh. Tapi sing paling diharapkan niku teng malam-malam ingkang ganjil. Kados masalah ke dalu malam Selangkung begitu nanti malam 17 nggih. Dan ulama beda-beda pendapat memang disamarno kali Allah kranten beberapa hikmah. Ingkang antawisipun hikmahipun kersane kita niki terus semangati. Kersane kita niki ben boten leren-leren semangati. Kalau kita niki dikasih tahu misale teng malam niki tanggal niki iso-iso semangati teng mriku tok. Tapi kalau kita mboten dikasih tahu dan ngerti arah-arai teng malam ganjil-ganjil dari asyrul awakhir, insyaallah mungkin wong-wong niki tambah semangati. Lah salah setunggalipun bukti engkang bukti nona Kanjeng Nabi teng asyrul awakhir iki luar biasa inggih menika hadis yang kita baca niki. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru shadda mizrah wa ahya lailah wa ayqadha ahlah. Ketika 10 akhir niki masuk, Kanjeng Nabi syadda mizrah. Syadda mizrah itu asli manane mbapuhno sarongi. Maksudnya mbapuhno sarongi itu Kanjeng Nabi tambah semangat ibadah. Tambah semangat oleh madhep menyang Allah Subhanahu wa taala. Wa ahya lailah. Niki dawuh para ulama wa ahya lailah ngurip-ngurip teng bengine, maksudnya berarti Kanjeng Nabi niki mboten sare blas. Jadi mulai masuk malam ngantos subuh mboten sare. Ya Allah ya Rabb, niki Kanjeng Nabi sing jelas-jelas kalih Allah taala napa nggih kita mboten saged ngomong Kanjeng Nabi gadah dosa. Tapi jelas sih Kanjeng Nabi mboten gadah dosa lan dijamin surgane kalih Allah. Mboten gadah kesalahan. Tapi kok tesih ngeten ibadahe ketika bulan Ramadan asyrul awakhir mboten nate sare. Niki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
kalau kita kembalikan dengan awak kita kiambak, kita niki kadah dosa ni, kadah sembrono ni, kadah kekurangan ni, mesti ni kan kudu ngodoi atau nebusi dengan kesalahan-kesalahan ini. Mesti ni kita kudu sing paling niru dalam masalah ini. Kanjeng Nabi sing ora duwe salah niku mawon masya Allah boten nate sare nalikane tenggiri asyrul awakhir ibadah tok. Nggih cuman tiyang kan nak niru kanjeng Nabi rata-rata nggih jelas e mas sedaya tiyang nggih niru mulai full mulai awal bengi ngantos akhir damel ibadah tok boten sanggup. Boten saged kan gitu. Kalau boten saged lajeng mun sak wajare menawi tiyang niku tangklet. Kalau kita enggak bisa niru kanjeng Nabi secara full qiyamul lail, tapi kan tetap dianjurno kita kan qiyamul lail. Kengen ihya, ken ngurip-ngurip bengi tengene malam Ramadan khusus setiap asyrul awakhir. Lajeng ihya atau ngurip-ngurip malam-malam Ramadan niki saged kita laksanakan dengan yo nopo? Apa kita harus ibadah sampai separuh malam atau sepertiga atau seperempat? Misalnya malamnya 12 jam, apa harus kita 6 jam jungkung ibadah to apa ya napa? Dawuh para ulama. Wonten sing ngendikakno maksud kula. Niki ihya'ul lail iso hasil dengan murid-murid teng mu'zamul lail. Mu'zamul lail itu misalnya jenengan bengine 12 jam. Terus jenengan ibadah sampai 6 jam niku mun saged dikatakan jenengan berarti sudah murid-murid tinggi di malam niku. Wonten ingkang ngendika akan cukup dengan jamaah tinggi di al-isya, cukup jamaah isya kali jamaah subuh. Niku mungkin kaul yang paling murah dalam masalah keterangan untuk ihya ulen, ihya murid-murid tinggi di 10 terakhir saking bulan Ramadan niki. Subhanallah. Wonten ingkang dawuhaken pokoke dikembalikan tenggene pengajatan, cara pengajatan dianggap kiambake niki ihya ulal ya sudah cukup. Dianggap kiamulal sudah cukup. Apa meneh jenengan pun jamaah isya, pun boron tarawih, tapi langkung-langkung saene ketika kita tambah. Walhasil teng hadis niki boten dipun terangaken. Kanjeng Nabi ulai ahya lailahu niki pakai ibadah nopo? Apa pakai ibadah sholat? Apa pakai nopo? Niki mboten dipun terangaken. Mulane terserah panjenengan. Jenengan sholat sunat, sholat tahajud, sholat hajat, monggo. Jenengan maca Quran, wekdal jalu, ngantos pinten-pinten juz, monggo. Kados critanipun Al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Imam Abu Hanifah niku tiap hari ini katam Quran sakit pingkali nggih tiap sedina sewengi. Tapi nak Ramadan malih tambah. Imam Syafi'i tiap hari ini sedinten sejalu katam sepindah. Tapi nak Ramadan katam pingkali niki Imam Syafi'i. Lan niku ngangge arupi qiraatil Quran. Monggo jenengan iktikaf di masjid mulai maghrib ngantos subuh, monggo. Terserah. Penting intine malam Ramadan kita uripi dengan macam-macam ibadah. Teng hadisnya boten diterangno pakai ibadah nopo kanjeng Nabi oleh ihya. Ngangge Quran, ngangge salat terserah wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Nah niki. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam boten cuman nggih, qiyamul lail qiyamaan boten. Kanjeng Nabi niku masyaallah nggih, perhatian kali keluarga. Yang paling diperhatikan kali kanjeng Nabi itu urusan ibadah, urusan taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi mboten kok terus qiyamul lail dhewe ibadah dhewe mboten. Keluargane ditangekno kali kanjeng Nabi wa aiqadha ahla. Niki sing perlu kita contoh. Kita perlu nyontoh. Jadi kalau jenengan diparingi saged tangi bengi, saged qiyamul lail, itu aja dhewean. Estrine dibangunin. Putrane dibangunin, sedoyo tijak madhep lan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngantos teng setunggalipun hadis wonten keterangan kanjeng Nabi ndongakno rahimahullahu rajulan, muga-muga Gusti Allah melasi tengene wong lanang sing tangi wektu bengi kemudian salat kemudian nangekno
lan bangunin estrine. Nah gak gelem, terus diapakno, dipekno banyu, terus disirat-siratakan. Lan muga-muga Gusti Allah Ta'ala melasi nok wong wedok sing tangi bengi kemudian sholat, kemudian nangik no sing lanang. Nak sing lanang ditangi no gak gelem, terus dipun sirati kali toyo lahi jubi. Wong wedok nyirati wong lanang, tapi kali kanjeng Nabi nambah didongak no birrohmah. Orang kok nambah, wah iki wong wedok ngelama iki botan. Mergane nopo? Tujuane sae dijak ibadah bareng menyang Allah Subhanahu wa taala. Lah mulane kanjeng Nabi teng ide asyrul awakhir nangekno keluargane wa aikono ahla. Jadi keluargane kanjeng Nabi dipun bangun dijak qiyamul lail. Nambah wonten keterangan ketika pun asyrul awakhir berarti kanjeng Nabi lan keluargane madhep kabeh menyang Allah Subhanahu wa taala. Delok zahire berarti tek asyrul awakhir mboten kempal kalih garwane. Bengi qiyamul lail terus lajeng nak isuk poso kan mboten mungkin. Lah niku mulane prei kabeh ngene niku kangge ibadah tok dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan ini istilahipun paling tepat kangge ngiseni wekdal inggih menika wekdal ingkang sae kita iseni kangge ibadah. Sampai-sampai sebagian tiang itu mengatakan ngelakoni ibadah arubi zakat niku ditepakno pas ning Ramadan. Tapi niki perlu dipun tingali lho nggih. Masalahe zakat itu begini. Zakat niku wajib itu kan mboten tergantung kali syahri Ramadan. Tapi zakat itu kewajibane tergantung kali haul. Misalnya kayak ngeten. Jenengan tiang dagang. Niki mungkin kewajibane zakat jenengan kan tiap tahun. Kalau memang harta ni panjenengan pun wonten satu nisab, itu nanti tiap tahun butuh zakat. Nah tiap tahun itu artinya mboten kok Ramadan. Tapi jenengan mulai dagang, itu teng wulan napa jenengan mulai dagang? Kalau jenengan teng Rabiul Awal, nggih mengke teng Rabiul Awal dihitung. Dagangan sing wonten dihitung, duit sing jenengan jalakno dihitung, engko wonten satu nisab napa mboten? Kalau sudah mustahikin pun wonten, duit sing berarti didalakan damel zakat pun wonten, ya langsung didalakan. Mboten usah nunggu napa bulan Ramadan. Mulane perlu kita bahas. Ya apa hukume mundurna zakat dugi Ramadan padahal mesline kewajibane teng wulan Rabiul Awal atau teng wulan Syaban. Tapi mboten dileksanakno teng mriku nambah diundur ngantos teng kene wulan napa? Wulan Ramadan. Nah niki mesti nih, kalau memang mustahiqine sampun wonten waktu haul, duit pun wonten hadir kabeh harus ditokno wonten iku. Mboten kena diundur-undur tengene Ramadan. Walaupun Ramadan iki waktu yang mulia, kalau kepingin jenengan untuk ganjaran gede tengene wulan Ramadan, nanti saged dengan cara sedekah napa sunat. Tapi kalau jenengan akhir non iki bahayane mungkin kalau mal sampean rusak. Rusak zaman wajib nempoi. Terus meneh mundur ini hukumnya kan enggak boleh. Lan mestine mereka-mereka ingkang mundur tengene zakat, dugi tengene syahr Ramadan itu kudu faham saestu tengene masalah wujub abdoman ketika mangkin wonten kerusakan atau ya napa. Mulane cara kula mboten usah dipun mundur kalau memang sudah waktune istilahipun pun haul teng wulan napa kemawon ngimpun langsung didalakan mawon mboten usah dipundur-undur. Niki salah satu galipun amalan ingkang wonten asyrul awakhir inggih punika ibadah terserah jenengan ibadah kaya napa langkung-langkung qiyamul lail pakai salat utawi napa. Lah mungkin nalikane pun dugi yaumul id niki wonten amalan meneh ketika napa iku jenenge pun id inggih punika amalan ingkang terkenal inggih punika wonten dawuh man ahya lailatayil id ahyallahu qalbahu yauma tamutul qulub au kama qol. Jadi asyrul awakhir kita pun cekapi sameten tapi mungkin setelah asyrul awakhir ternyata malam id ini mboten kalah mulyane juga kalian malam-malam ingkang mulya. Yani termasuk istimewa lagi yaitu malam id. Baik itu Idul Fitri atau Idul Adha. Lajeng kemuliaan malam id niki nggih
Niki ya nopo kita gunakan untuk nopo malam ini? Tentune sami. Kita gunakan untuk ibadah lan taat dumateng Allah. Lan pasti malam Id niki wonten kewajiban kangge sedaya tiyang muslim inggih punika zakatul fitri. Sampun maklum dipun terangaken teng kitab-kitab fikih kalau tiang niku nututi teng akhir syahri Ramadan lan awal Syawal. Misale nggih jenengan pas akhir wulan Ramadan surupi srengenge wulan Ramadan tesih sugeng, tesih urip. Nututi teng awal Syawal berarti jenengan niki wajib napa zakat? Zakat fitrah. Zakat fitrah. Panjenengan tiang jaler punya kewajiban. Zakat fitrah kangge awak jenengan kiambak. Zakat fitrah itu ngene istri jenengan, zakat fitrah itu ngene putra-putra jenengan sing tasih alit. Nak putra-putra sing pun ageng, sing sampun balek, niki panjenengan sebagai orang tua sampun mboten kewajiban zakat fitrah. Lah ketika tiyang sepuh mpun mboten kewajiban zakat fitrah ing putrane ingkang sampun balek. Niki kok kepingin ngedalaken zakat fitrah anake. Niki kedai sanjang teng putrane. Sanjang kri. Jadi ngeten misale, kula duwe anak teng pondok misale. Kula gadah anak teng pondok, anak kula pun ageng. Ini zakat fitrah pun mboten tanggung jawab kula. Kok tahu-tahu langsung zakat fitrah kula dalaken. Niki mboten parem. Mesthine kula kudu ngomong, "Nak, engko zakat fitrah tak tokno aku sing niati." Begitu. Jadi harus izin. Keranten sing badhe dizakati niki sampun mboten kewajibane tiyang sepuh. Benten ketika tiyang sepuh ngedalaken zakat fitrahe anake ingkang tesih alit atau ngedalaken zakat fitrahe bojone niki mboten kedah sanjang. Kula zakati fitrah bojo kula. Kula niat ingsun zakat fitrah an zaujati misalnya begitu. Kula mboten nyuwun izin teng ngene istri kula. Mboten sanjang griye niki mboten masalah. Kula zakat fitrah teng anak kula sing tesih alit. Kula niati niat ingsun ngedalaken zakat fitrah anak kula sing tesih alit. Niki mboten apa-apa. Walaupun mboten sanjang. Tapi nek anak mun gedhe mun mboten kewajiban kula utuh kudu kandhani. Istizan kudu. Mulane kados contoh kula wau misale anak kula teng pondok, katakan teng sarang misale. Kula zakati teng mriki, kula mboten kandha, mboten jadi. Ah niku mboten sah. Jadi kula kudu ngomong. Nomor loro, ketika tiang sepuh ngedalaken zakat fitrah tiang lintu misalnya anak ingkang teng pondok nggih itu berarti setelah izin ya teman setelah izin nih setelah izin niki berarti wonten pemindahan zakat mergane ngeten tenggene zakat fitrah itu yang diiktibar niku anu pas surup jenengan teng pundi itu teng mriku berarti zakat fitrah jenengan kedah didalaken. Jadi kan tiang menampung, ya, tiang menampung mriki. Kok pas malam bulan Syawal, persis akhir Ramadan, surupe srengenge teng akhir Ramadan. Jadi kan teng Surabaya, niki zakat fitrah jenengan kedah didalaken teng Surabaya. Mboten bareng teng mriki. Nah jenengan dalan teng mriki berarti itu ada mindah zakat. Lah mindah zakat niki menggawe para ulama Syafi'iyah. Cara kata-kata ulama Syafi'iyah niki mboten kenging. Mindah zakat niki. Kula tiyang kencang, zakat kula pindah teng ngene Probolinggo. Niki mboten parem cara kata-kata ulama Syafi'iyah. Mulane kula elingaken nak jenengan gadah putra teng pondok sing sampun balik nak kepengin zakati satu kudu nyuwun izin. Nomor kaping kalih kedah jenengan ngikuti pendapat yang mengatakan mindah zakat boleh. Dari ulama Syafi'iyah inggih punika Al-Imam Ibnu Ujail rahimahullahu taala. Imam Ibnu Ujail niki tiang imam madzhab Syafi'i. Tapi dalam masalah niki niku gak ada pendapat mindah zakat itu hukumnya boleh. Mindah zakat hukumnya pun ansal. Ibnu Ujail itu nganti dawuh begini, wonten tiga masalah nggih yang diiftakkan tapi mboten padha kalih madzhab Imam Syafi'i. Satu, mindah zakat. Maknane berarti cara Imam Syafi'i mindah zakat mboten bareng. Tapi jare Ibnu Ujail gak apa-apa. Niku. Jenengan tiyang mriki zakate digowo teng Jawa Tengah, mboten masalah jare Ibnu Ujail. Nomor kaping kalih
zakat nak cara ulama Syafi'iyah kedai diparingna tengene asnaf samaniyah, golongan 8 sing tengene Al-Qur'an innamas shadaqatu lil fuqara. Kedah dirotoni kalau memang sedaya wonten. Per sinfon paling tidak 3. Kalau itu kedai begitu. Mergane ibarate atau dawe jamak lil fuqara lil niki jamak. Nah niku mulane kudu paling sithik 3. Tapi jari Imam Ibnu Hujain enggak harus. Enggak harus diratani 8 niki. Jadi upama dikekno teng golongan 1 tok mboten napa-napa. Ini masalah yang nomor 2. Masalah sing nomor 3 wau terose pergolongan paling tidak niku yang dikasih ada 3 orang. Dari fuqara 3, dari masakin 3 lan sak teruse. Jari Ibnu Hujain mboten 1 tok cukup. Dan kula kinten nggih. Tiang-tiang sak mangke lumprahe ngikuti Ibnu Hujain. Bahwa kiambake tahu bahwa ketepaan tapi jelasnya ngoten. Ayo kula tanglet jenengan sedekah yakni zakat fitrah. Zakat fitrah. Zakat fitrah jenengan dalaken. Biasanya jenengan paringaken tiang 8 apa tiang 3 apa tiang pinten? Kan tiang pinten setunggal. Jenengan tak kresek digawa tiga wong sitok. Lah niku nak cara asli ning madhab kita mboten cekap. Keranten kedah roto. Lah saiki bayangno cuman 1 sok. Jika no wong sak monten katai pergolongan upane wonten kabeh seumpamane 3 tok tak menten-menten. Wong 1 sok itu 4 mut. 1 mut itu wonten sing mestani 6 on. Wonten sing sanjang 7 on, 2 atau 3. Lah niku upamane 7 on nggih, upamane 7 on luwih gedhi. 7 mlape pindho kan 14. 14 berarti nak male 8. Nggih, berarti dereng ngantos 3 nggih. 3 kilo, 2 kilo punjul 8 on. Niku mun kathah. Wonten sebagian ulama ingkang ngendikaken cuman 2 kilo punjul 4 on, begitu kan? Jadi mergane 1 mut 6 on. 6 kali 4 berarti kan 24. Jadi 2 kilo punjul 4 on. Akhire ber mantep ditambahi ngantos pinten? 2 kilo setengah. Berarti 2 kilo setengah itu cara sebagian ulama dan kiai-kiai sepuh kriyen niku sampun cekap begitu. Nah, mulane mboten perlu kita istilahipun dawa-dawa akan masalah niki. Pokoke wonten kiai sing darani 2,5, wonten sing darani 2,8 lebih, macam-macam ijtihadi beda-beda. Lan khilaf koyo ngeten niki mun mulai biyen mboten masalah baru niki. Intine maksud kula, tiang-tiang nyuka akan zakat fitrah niki tinggi ini tiang setunggal, mboten tinggi ini tiang kali, mboten tinggi ini tiang tiga. Nah niki saya sih ngikuti tinggi ini pendapatnya Al-Imam Ibnu Hujair rahimahullah ta'ala. Ya Alhamdulillah kalau kita ngelakoni ngertos sinten sing dinut gak masalah. Kalau susah niku kita ngelakoni tapi mboten ngertos iki kita manut sopo begitu. Nah niki sing paling susah, mungkin akhiripun bingung niki masyarakat mungkin kadang. Lah intine zakat fitrah niki kados zakat-zakat lintune kedah ditasarrufaken tenggene tempat-tempat tasarruf ingkang pun diterangaken tenggene Al-Qur'anul Karim. Mulane jenengan kudu hati-hati nak badhe nyukakaken teng zakat fitrah amun ngantos kelintu. Kalau kelintu berarti jenengan podo karo ora zakat. Jadi kena ning fuqara atau masakin tenggene asnaf samaniyah niku. Mboten usah dikekno teng sekolahan, mboten usah dikekno teng pondok, mboten usah dikekno niki keranten itu bukan termasuk asnaf samaniyah. Niki kita bicara menurut kaul sing kuat lho nggih. Kita mboten kepingin bicara khilaf ulama kabeh kita sebut, mungkin repot dengan nambah bingung. Pokoke jenengan dinas mawon kaya-kaya zaman biyen. Lah mulane kita kudu hati-hati aja sampai keliru dalam pentasarufan. Lah zakat fitrah niki mulai Ramadan masuk sampun kenging dipendalakan jengene ditakjil ngeten jengene dipuntak takjil. Tapi sing paling apik ngene kok pas yaumul id mawon saat durunge jenengan salatul salat id tapi upamane samangke malam id mboten napa-napa cuman nak jenengan paringaken sebelum malam id artine jenengan takjil itu mungkin nak sing jenengan paringi pas huruf kok mboten wonten teng mriku atau jenengan mboten wonten teng daerah yang sing jenengan paringi itu berarti jenengan pindah
zakat. Misalnya kayak ngeten. Kula zakat fitrah. Sak derenge malam Id. Nggih, ngeten iki kula mun zakat fitrah. Tak kekno teng Zahid. Tiba-tiba setelah niki pas malam Id pas surupe srengenge niki kula mboten nonton teng mriki, mboten nonton teng omah kula. Kula teng Semarang. Lho ngeten iki jenenge naklu zakat padha. Jadi iso sah nak banten kita ngikuti Imam Ibnu Ujala itu resikonya ketika kita napa tak jilus zakat. Lan zakat ingkang kita paringaken niki kedah rupa qut. Qut itu perkawis sing digawe kekuatan teng daerah waktu jenengan ghurub syams surupe srengenge jenengan wonten teng mriku. Jenengan pas surupe srengenge teng pundi? Teng Manampu? Ya teng daerah Nampu niki ya apa mangane wong-wong iki? Ngangge beras napa ngangge jagung? Jadi mboten usah ngangge dhuwit, begitu maksud kula. Niki madzhab Syafi'i, serupa beras atau rupa napa delok sing didamel kekuatan, biji-bijiane napa begitu. Samangke kiyatah tiyang bicara tentang masalah zakat ngangge dhuwit kenek napa mboten rame terus tiap tahun. Niki madzhab Imam Abu Hanifah, tapi kan panjenengan kok ruwet mergane ngeten-ngeten. Wong ora ngerti cara mazhab Imam Abu Hanifah sing asli kok ape pindah ya apa. Kok sange langil panenane kathah mawon beras sing dislepno kan nggih beres nggih. Lah niki cara mazhab kita kedah al-qut dadi mboten kena duit. Sing perlu kula sampaikaken meneh mekaten. Niki kejadian sering saestu. Teng kene setunggalipun daerah. Niki wonten model kados panitia zakat. Panitia teh mereka nyiapaken cuman untuk 10 orang misalnya begitu. Jadi 10 kantong kangge zakatnya. Akhirnya tiang dugi beto yatra. Pak kula tumbas dan kalih panitia didoli nyawan kibon. Kalih tiange diniati. Setelah diniati dikembalikan ke panitia. Swonten tiang dugi meneh. Nyerahno duit teng panitia tumbas beras. Kalih panitia didoli, diniati sampai 10 wadah iki telas. Setelah telas, nggih niki kan wis diniati, zakate wong kabeh niki pun. Tibake wonten tiyang dugi meneh. Ah, dugi meneh. Pak, niki badhe zakat yatrone kula tumbas beras. Kale panitia beras kula wau ditokno. Ah, ya, iki beras. Ah, akhire kale tiyang niku diniati. Jadi 10 wadah niki mungkin dituku tiyang 100 atau gantian. Jadi beras 1 ini iso-iso diniati wong bolak-balik. Ngeten iki mboten pareng. Ketika beras niki pun diniati, misale Zaid, Bakar, Umar, tiyang 10 pun beres. Ini kewajibane panitia nyalurno niki beras, nyukakaken teng fuqara masakin. Kerenten panitia ini minangka wakil begitu. Nah, lah saiki durung diparengaken kok didol mboten pareng. Sing kena ngedol itu tiyang sing pun nampi. Misale ngeten niki beras 10 kantong, 10 kis. Nggih. Pun payu tadi diniati wis diserahno panitia. Kale panitia langsung dibagi. Nyo fukara masakin. Terus kale wong fakire, ora ndi dhuwit didol mboten napa-napa, kranten wis dikekno. Tapi kalau panitia zakat kan mboten teng panitia. Panitia ini minangka wakil. Jadi beras-beras tadi itu mboten kene sing wis diniati wong terus didol meneh kale panitia. Nah terus yuk nopo jalan keluarin. Kalau tiang sami dugi beto yotro begini, panitia nyediakan beras petenton begitu, sing kata. Jadi mengkena wonten tiang tumbas di peno begitu. Sing samun ditumbas diniati kali tiang sing tumbas di dewekno. Ojo dicampur kali beras sing jereng nopo diniati. Wah ini lah repot rapit. Ya nak repot ya rasa jadi panitia nanti dengan sahabat. Memang resiko jadi panitia. Jadi panitia ini kan sifatnya tabarruan lillahi ta'ala, golek ganjaran. Mereka ini nak jaluk upah lah arubi zakat buatan pareng. Keranten apa? Keranten panitia ini bukan amil loh okay? Jadi nak jaringan ngadakan istilahnya siap nampi zakat dan ngendup zakat. Ya memang lillah kedai. Buatan usah kok, wah ini bagiannya kita-kita ya, saya sak karung. Buatan bagian apa jaringan ini buatan amil. Ambil itu harus resmi diangkat oleh napa pemerintah. Niki kula kinten ingkang kaitan kalih masalah zakat fitrah sampun cekap, kita langsung cetaken kedhi tentang masalah mungkin malam Id wonten zakat fitrah, wonten amalan lintu-lintu inggih menika yang disebut-sebut ihya Lailatul Id.
Wokula sampai akan hadisi sopotian sing murip-murip malam id, gak? Malam id, niku ati ini diuripi kali Allah wakdal ati-ati ini tiang sampai pecah. Maksudnya bi, ono ati kok podo mati nih? Apa mati dhisik atine sadurunge wonge? Mboten, maksude atine mati niki ihtimal imane ilang. Auzubillah. Ihtimal atine iki seneng tengene donya gak karu-karuan sampai lali teng Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu-waktune tiyang niki sibuk kali duniawi kali niki ati-ati podo mati niki atine wong sing gelem qiyamul lail pas malam Id niki diuripi kali Allah, insya Allah mboten termasuk mati. Jadi insya Allah imane kuat, insya Allah madepilan ibadah itu mati Allah kiat. Mulane mungkin eleng-eleng malam Id niki ojo digawe dolanan, ojo digawe masya Allah tuh dibudi-budi gak karu-karuan ngoten niku mercon-merconan ila akhiri mercon hadza aduk duwe njenengan sedekah nang masjid mriki kan ngoten sekaruan. Jadi amal saya jenengan masya Allah karpeti di damel sholat di damel niki dor-dor kangge nopo lah niki malam Id di damel ibadah di damel taat kersane ati niki urip ngantos ngendikanipun para ulama mekaten niki sebagian ulama dan sebagian kitab dipunterangaken nak malam Id kranten malam Id itu malam ibadah malam taat menyang Allah rai dise aja jimak ujung. Jadi kirang sae jadi wah bu iki wis bar posone ya aja. Jadi malam itu praise nggih kangge ibadah tok kangge taat tok niku sebagian ulama ngendikaken kaya ngoten ben termasuk man ahya lailatayil id ahya Allah qalbahu yauma tamutul qulub. Lambon maleme injinge insyaallah mun riyadin. Teng riyadin iki juga wonten pinten-pinten amalan ingkang biasane pun kita lakoni sedaya tradisi ingkang sangat sae. Inggih punika silatul arham nepung sanak. Niki sangat sae. Mergane dipun drangaken man ahabba ayyusadalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi athari falyasil rahimah. Wong niku nak kepingin rezekine jembar, kepingin umure panjang, mbok nepungo sanak. Nepung sana, ingkang nepung sana, ingkang bener-bener netepi syariat Islamiyah. Kadang-kadang tiang salah faham. Wah, iki Lailatul Id, ini malam Id, ini hari Id. Kita tepung sana, parani sana-sana, kumpul kerabat-kerabat. Tapi akhirnya ngelakoni kemaksiatan si boten-boten. Misalnya napa? Kumpul sedaya keluarga. Wonten si mahram, wonten si boten, campur aduk lanang wedok tenggene majelis setunggal. Salaman sitok-sitok gak ada hubungan mahram. Iki akhirnya gak untuk ganjaran silaturahim niki. Untuk napa niki? Dosa ulama-ulama kita ngendikaken termasuk perkara sing mungkar inggih punika kumpul lanang wedok sing boten wonten hubungan mahram. Kumpul teng satu tempat, tidak ada satir. Itu Imam Ghazali sing ngendikaken teng Ihya. Begitu juga teng kitab Is'adur Rafiq Syarah Sulamut Taufiq termasuk min akbahil mungkarat ikhtilatur rijal wan nisa fi makanin wahid. Tengen Ihya digambarkan sekiranya enggak ada satir. Boten wonten satir sing memisah antara lelaki dan perempuan. Sitok iso delok sitoke. Lah niki opo nang pas dina Id? Boten angsal tetep. Apa maneh dibarengi salaman sing ora ana hubungan kali mahram. Kayak sepupu itu bukan mahram. Tonggo sing boten mahram boten pareng walaupun tonggo. Cukup ngapunten yo sewu gitu pun. Boten usah kudune apa salaman. Tengin istugalipun hadis dipun terangaken karena Nabi sallallahu alaihi wasallam la yusafihun nisa. Kanjeng Nabi niki mboten nate salaman kalih tiang-tiang istri. Mulane niki kedah kita cekeli, kedah kita cepengi yo silaturahim nggih alhamdulillah, tapi silaturahim yang ala hududi syariah. Mulane kita niki sangat rugi kalau kita dilarang silaturahim. Masya Allah sudah lama kita enggak ketemu keluarga tapi mboten sakit ketemu. Ini sebetulnya kerugian besar. Kerugian mboten cuma teng kita tok. Maghrib. Nggih. Cuma teng sedoyo. Ya dadekno kita umure yo piye yo rezekine niki. Silaturahim kan masya Allah kata sangat. Wallahu taala alam biswab kerajaan maghrib wallahu taala.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal hasanatina, Allahumma ighfir dhunubana, Allahumma ighfir, Allahumma amhu akhta'ana, Allahumma arzuqna shihhata wal afiyah wal mu'afaqata ad-da'imata fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.